alhamdulillah. On musik. Ibu, ya Allah. Pasukan goyangnya mana dong? Agung. Studio syuting. Rizal senggaya enek semangat, enek sing semangat, enek sing keselolotan. On musik kok dilawan. On niku lek ana nanda musik. Lah iki sarehne ana nanda hani, dadine ya on naoni. Ana nanda hani ya. Kayak Desi Ranasari loh kamu itu. Iya ta? Sing ndi to kuwi? Ora aruh awakmu. Kuwi bintang film tahun 73. Awakmu urung lahir. Urung dicithake ya urung kuwi kira-kira. Lanjut. Iwak cucut. Panyuwun bumi. RKDS. Betul? Betul? Sate, sate. Soto, soto. Aku titip salam kangen On Musik Indonesia.
booming lagi ya. Booming lagi ya kok ya medhit ram.